mun lir gumampang maledhek mancolot patetnya sadosa ilang Prabu Matswapati Nalendra Wirata calon Rama Maratuwa. Kowe ngerti dhewe kabeh Wadyabala Wirata bubar mawut salang tunjang ngadepi Wadya Trigarta. Ndih kekuwatane Wirata saiki wis entek wis ora ana. Mung kari kowe Prabu Matswapati. Anakmu wadon Dewi Utari kok ulungke marang Susarma apa ora? Ratu bangsat kowe ya. Susarma. Nadyan to aku iki wong tuwek jambul wanen. Nanging yen tanganku nyampluk pilinganmu ora sigar merapat aja undang Ratu Wirata. Wah, ladalah. Yo. Iki sing tak enteni. Wah! Wah! Oh, wah! Ayo! Mati kowe. Ayo. Ngadeka kowe. Ora ngulungke anakmu wadon remuk rempu dadi rempot. Wah! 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 Hei! Sing kok dialog. Ayo tangi kowe Susarma